wingi dalan ing timas neng gembira loka jai ono onane ono monyak monyak ono apa apa ono ono mimis dalanmu nekne sing rusak kuwi lho. Ayo dalan rusak diunekke yo. Ki panyuwun lho ki. Panyuwune Mas Suroso lho ki saestu iki.
sing duwe dalan rusak ki yo pipis ki mergo. Yo. Sapa sapa yo. Kok menek. Yayo yayo. Sapa sapa sing liwat mesti sambat pe. Dalan koyo ampyang. Sapa sing liwat mesti sambate dalan koyo ampyang asalan kari prangkali pung kari prangkali pung kari prangkali apa golek limitan gedobras gedabrus gedatil jenglong gedobras gedabrus gedatil jenglong pun Mbah No, monggo Mbah No. Ora sore-sore. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billahil aliyul ngadim. Amak bat nuwun kawula nuwun rinengga sagunging pakurmatan mugia kabegjan kamulyan tansah tumanduk kunjuk pepundhen kula arigi pejadaripun Bapak Suparni dalasan Ibu Fani mugia kabegjan kamulyan tansah tumanduk dumateng jiwangga panjenengan sekalian dumateng pejadaripun para pinisepuh para disepuh ingkang agung pastuti dumateng pepoyan ing kautamen ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang estu kawula pundi datan kandun kujuk pejadaripun Rama Kiai Rama Haji kaum muslimin saha muslimat ingkang ngrinten kelawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka kiblating manembah ingkang saestu kalau tenggo barokah sofat wafataipun ingkang saha kula taati mekaten. Dumateng pejadaripun para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng para rawuh kagung mewah putri ingkang bagya mulya datan kandun para kadang-kadang seniman seniwati ingkang estu kalau tresnani lepat nyuwun wabuntun. Sawetawis kula gempil kamardikan panjenengan nggih kula mangertos kala wenjang menika dipun pandu sederek kula jaler panjenipun Bapak Tekno nggih ingkang miji saking Bojonegoro nggih kadhe menika lepat nyuwun pamundhen kula ing mriki kebagian mandu wontenipun langen tayub ewas semanten para rawuh sekalian mugia pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala supaya sami-sami kula deregin ngejakan rawat sepuji syukur dematengar sodalam Allah
Subhanahu wa taala granden sedaya kanugrahanipun ingkang sampun rumentah dumateng kula dalasan panjenengan katitik ngantos wekdal rahino mriku kula lan panjenengan saged dipun panggihaken kalian Gusti Allah wonten papan mriki kanthi wilujeng nir ing sambikala. Selawat sarta salam tetep kita jekin dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sekalian ing mriki ngambali atur ingkang sampun kawedhar kala atawi tabus dosa nggih dinten samangge panjenenganipun Bapak Suparni ingkang populeripun Pak Joko Boyoni sekalian Ibu Fani mereka nampi nugrahaning Gusti kang Maha Kawasa ngentas pitulus mbayangkari Keng Putra niki adik Ayu Pita putra putri saking panjenenganipun Bapak Suparni Ibu Fani sampun jinatu krama kawengku kalian panjenenganipun Dimas Estar putra kagung putra jalu saking panjenenganipun Bapak Basrowi Ibu Rahayu ingkang wijil saking lalatan dusuh dusun Rewungan nggih Desa Jetis Karangpung Kecamatan Kalijambe Sragen Jawi Tengah. Alhamdulillah alumat didik paharian dodike hamisudo Keng Putra wiwit-wiwitan ngantos pungkasan kala wau rahayu wilujeng nir ing sambikala ing pangangga ugi panjenenganipun Bapak Suparni Pak Joko Boyoni sekalian Ibu taksih gungan dumateng sagung para rawuh sekalian nyuwun doa restu anggenipun amangku karso menika purwa madya ing kawasana manggi tansah rayu wilujeng nir ing sambikala sapengkeripun anggenipun amangku katip nyaripun Pak Joko Boyoni saha keluarga pinaringan sehat walafiat kathah rejekinipun nggih sepenting sehat nggih sumrawiwun triyat mojo temanten sekalian ingkang badhe mangun bali wisma mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem keluarga ingkang bahagia ing winjang saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin amin ya robbal alamin. Para bapak ibu para bilenggih para rawuh para bilenggih ingkang bagya mulya anggenipun kagungan kersa menyanipun Pak Joko Boyoni menika kawiwitan kala wingi nggih kabar ingkang kula tampi kala wingi tamunipun sampun piyuh mboten umum kalajengan dinten samangge ngawit menapa panjenenganipun Bapak Suparni anggenipun kawiwitan kagungan kersa milai dinten Jumat Kliwon ngantos Sabtu Legi kados menika doa restu panjenengan ingkang kasuwun mugi-mugi wiwit-wiwitan ngantos sak paripurane anggenipun kagungan kersa Gusti Allah tansah paringan berkah terang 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 adan nggih engga kula lan panjenengan sekalian mangke saged gayeng lan regeng angestreni anggenipun kagungan kersa. Para bapak ibu kagem pangayu bagya rawuhipun para tamu dinten samangge wonten ing dinten Minggu Legi ngantos mangke dalu panjenenganipun Bapak Joko Boyo Suparni niki ngawruh ngrawuhake panglipur arupi uyon-uyon mirunggan kalajengaken mangke langen tayub ingkang sinarengan kanca-kanca paguyuban seni pangrawit Jati Laras ingkang mijil saking dusun Jatirasta Desa Margomulyo Bojonegoro ingkang dipun sesepuhi kalian panjenenganipun Bapak Gandhi Gandu Gandhi Gandu wong urip nang ngalam dunyo dipalarke yo menak Dimas Lulut limang waktu ayo podo dilah koni betul
mring maha kuasa Gusti Allah ingkang paring marang manungso manungso ba kali mati panjenenganipun ibu Kartini dalasan panjenenganipun ibu Pak Irah monggo buka celuke wala Hasbunallah monggo katurakin Hasbunallah wa ni'mal nasir ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa Satu waktu pacangan diri
Makasih. Sama-sama. Makasih. Sama-sama. Ama-ama. Mbok ngono ya wis marem kok Andi kok ya. Engko senani Kang Naji. Tur nuwun. Tur nuwun. Para rawuh, para pendengar ingkang dados kinurmatan. Sawetawis mirunggan sinaran kanca-kanca jati laras nggih. Menika sampun keparang kaduraken gujuk dumateng para rawuh sekalian. Ateges menika jangkep. Dereng jangkep lampun to. Panjenenganipun Ibu Widowati dereng kepara ngaturaken pahargyan pasugatan arupi beksan pangayubagya nggih. Beksan pangayubagya. Panjenenganipun kanca-kanca jati laras arehne. Arehne menika wonten Kabupaten Magetan. Mangke kawiwitan Magetan ngumandang. Ngaten nggih, Kang Naji nggih. Menika wonten Magetan. Ngaten nggih, Mbak Yu. Nggih. Menawi wonten Madiun mangke wonten Bonsari nderek Bu Paerah. Enten Ngawi nderek penyanyipun Mbok Enindi. Ya, Mbok Enindi. Status sejan. Aku ngantek Mbak Edok ngantek gumun. Sopo Mbah Kong iki? Ah, iki bocah kuning lor kali ya kaya ngono. Lor berang lor. Ngaten nggih. Kadhe menika saged para sekalian estu sinarengan kalian kan kanca-kanca multimedia Galaxy Video Shooting Production sinarengan makarya wonten dalem mriki mekaten. Kadhe menika nyuwun walilah sakalilanono daya-daya kalekasan arupi beksan pahargyan, beksan pangayubagya. Engga badhe dipun paragani kalian panjenenganipun Ibu-ibu Widowati ewu semanten dipun gelar papan ngaten mangke kala suwun Ibu Widowati nglarek ngantos dugi ler ngaten nggih anggenipun ginjong mekaten kadhe menika sumangga mbok pilih kawula sakber kanca hanelaken sugeng pinaranggah kanthi mardu-mardika ninggalih dumateng kanca-kanca ingkang hanawa grida kanca-kanca jati laras semoga sasana wedha katuraken nuwun kawula nuwun Magetan ngumandang moga. Karang Arjan Sarta Kabupaten